pengibaratan Ramadan niku kados tiang sekolah atau tiang mondok yang mana tujuannya golek ilmu, nek wis entuk ilmu engko terus diencakno ilmune kanggo setelah ning pondok. Begitupun ning Ramadan awak dhewe diiming-imingi karo pangeran apa ganjaran sekian kados ngeten. Kanggo napa? Ben awak dhewe iki kulino nglakoni kelakuan apik. Amargi kelakuan apik niku butuh dilatih. Nek elek ngono kelakuan elek ngono wis katoke kok serasa latihan tangi turu dijak ngrasani wong ya siap nggih. Tangi turu budal ngopi ya, budal. Tapi nek napa lampah-lampah ingkang sae niku kok anjen butuh latihan.